sao nangingat karena sakelinya manis sejanji janji mukui larani aku. Sejanya aku loro neng se kuat nyongku tapi si onong buku beri rasa yen eling koi angel pandang opo aku se yen aku kondo wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye tenane apa aku salah yen aku kondo apa anane tresno naliko biyen aku lan kowe warga Karanganyar ayo sing ono ndodo beri rasane yen eling kuwi angel tambane niki kalih bapak sinten bapak Suwito wong sing ning sanding ben meluku piye tenane apa aku salah yen aku kondo apa anane ceritane tresno naliko biyen aku lan kowe masih di bonus buat Bapak Suwito bersama Laras Aji campur sarinya Indonesia juga Anugrah Mandiri video syutingnya. Aku loro ning sing kuat nyongo tatu sing ana ndodo beri rasane